Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu lagi di channel aku Sniper Ngantuk. Kali ini aku akan berbagi cerita, Lur. Batuk nggak sembuh-sembuh, Lur, aku. Pijat sudah. Obat warung sudah. Suntik sudah. Belum ada solusinya. Nggak tahu ini kenapa, batuk apa ini. Susah banget. Kali ini aku mau mencoba. Ini, Lur. Pakai jeruk nipis. Bahan alami aja. Nanti sama kecap. Terus garam. Gawe iki lur aku. Tak coba engko. Nek menawa iso mari. Ben alami wae lah. Wis obat warung wis, suntik wis. Terus pijet yo wis. Wis mlebu kabeh. Katok tapi gak mari-mari lur. Kecek iki cik jegleh-jegleh. Lagi mau mencoba iki aku. Jeruk nipis iki. Tak coba. Piye nek hasilnya ora. Las nganti sampai kapan yo? Lebaran nih lho. Wis mulai watuk lagi mulai wi. Nganti saiki gong mari-mari lho. Obat warung tak akeh wisan. Nah, iki tak coba iki gimana nantinya. Oke lur ya. Iki mau tak ngacik di sini. Neng lepek gini lur. Ngacik lepek gini lah. Kita sigare sik lur ya. Jeruk nipis e. Terus tak peres gini. Ini sodok kecut lur ini jelas ya. Ini jeruk nipisnya tak cuci lur ya mau nih. Nah iki. Duduhe wakeh lur iki. Muga-muga tombo teko lara lunga. Ngono ya, lur. Emone wong Jawa jarine. Tombo teko lara lunga. Nah, marai obat warung wis. Suntik wis sih lur, pijet wis gak mari-mari. Tak jajal iki ae. Solusi murah. Jadi akeh lur iki.
Wes, tinggal kasih kecap lur. Tadi aja tapi kecapnya nggak usah banyak-banyak kecapnya. Wes, cukup segini aja lur. Sedikit aja, 1 sendok teh makan. Terus ini garam. Garamnya ya segini aja, nggak usah banyak-banyak. Dah. Kita aduk ya. Kita aduk lur sampai merata. Jadi ini lur. Nah, ini lah jadi ini. Nanti tinggal diminum lur. Jadi ini ojo lali bismillah dhisik. Karo ngomong tombo teko lara lunga. Ya lur ya. Wecut. Wecut lur. Ter aku. Ditambah watuk lur. Ini kanggone cah cilik kene gula saithik lur ya. Ini langsung kanggo cah cilik gaber-gaber ora gelem. Cut. Tapi ini tenggorokan suatu lega lho.
dikene iki ngombe iki untuk sawane. Sing maune rasane kemriyek gatel kaya ape watuk. Dikene perasaan jeruk nipis iki gak lur kalian. Tak lur. Ki tip alami lur ya. Tip alami. Dadine nek apa iku wis pijetno, wis tukang obat warung, wis disuntikno, gak mari-mari jajal. Gawe jeruk nipis iki ya. Karo kecap, karo keni uyah saiki. Sapa ngerti cocok. Yes, ngono ya, dulur-dulur kanggo dulur-dulur padha sehat. Rezekine lancar. Nah, jangan lupa di-subscribe, like, komen lur ya. Tunggu konten-kontenku selanjutnya. Matur suwun.